Segalipun lah iki malah SD jian. Siapa ta? Lah yo ben to wong pengen kenalan kok. Kuwi lho. Yo ora apa-apa to wong pengen kenal mboten napa-napa wajaken nggih. Nggih pun to. Kersanipun langkung akrab, kersanipun langkung akrab nggih. Nyun sewu. Yen to wonten panggung niku milik umum, sapa-sapa oleh. Nggih. Wis aku tak madhep rene. Nggih. Mangga mriki, Pak. Kalih kula mangga mriki. Mangga. Berarti nek teng panggung sinten-sinten oleh nggih. Nggih. Monggo bapak-bapak ingkang badhe ngersakaken monggo. Takone kudune ngadeg. Aja nganti takon ora ngadeg kok. Lak liyane ora ngadeg ra. Iki ora sopan nek karo iki kudune. Nun sewu, Bu. Injih Kang Mas. Paring asma sinten? Oh, kawula prihatin Kang Mas. Oh ya tenan. Tuk Dulung tok. Tak. Semangkin prihatin. Diajeng Wonten dalan Kang Mas. cedak marang Kang Mas diajeng. Injih dawuh Kang Mas. Tresnaku ora ana liya amung karo sliramu diajeng. Dirangkul, Cil, dirangkul aku tak madhep rene. Wis to. Swanten ugi kawula. Iya. Injih tresna dhumateng panjenengan. Wis tak tutupane ngene, Cil. Ya. Salahe Wonten priya sanes ingkang kawula tresnani kejawi panjenengan Kang. Kowe pamit arep budal perang. Ya. Oh terus Diajeng Injih Kang Mas. aku ana pakaryan sing bakal tak lakoni diajeng. Mekaten to Kang. Aku apene perang ana ing lapangan Udu Palang Merah. lah alah winjiki goblok. Ana ing satengahing palagan. Satengahing palagan. Aku tak budal dhisik diajeng yo. Hati-hati ning omah diajeng. Injih Kang Mas. Tuk. Yayi prihatin. Apa bojomu pancen wis lunga? Wah, mari dipangan kene dipangan kono. Wah. Sampeyan dadi sapa, Mas? Alah wis habis sapa-sapa lah sing penting toprak ngono lho. Inggih. Wis yen ngono sajroning papan kene sepi. Cocok yen to aku andon katresnan marang sliramu awit ora ana wanita liya gang tak tresnani kejaba mung sliramu wong ayu. Boten saged Kang Mas. Kawula sampun mangku garwa. Aja kaya ngono, Bro. Pripun Kang Mas? Kowe kudu manut marang aku awit apa? Boten Salumaing bumi, salumaing bantala. Suwen, Pak. Ora ana wanita kang tak tresnani kejaba mung sliramu. Pangapunten sanget Kang. Kowe kudu manut, prihatin. Boten Kang Mas. Kesuwen. Kowe kudu manut. Oh nggih, kula purun mawon. Nggih. Gelem dek akhire, gelem akhire. Ya kaya ngono wong wedok sing tak tresnani. Oh, kuwi to Pancen kowe rangkulan. salah sawijine wong wedok sing bisa nyenengke atine wong lanang. Mula saka kuwi pantes yen sliramu dadi rebutane para bupati kang ana ing Tuk. Hei! Kakang blekok moncrot. Iya, ngene adikku gawil kasut. Iki sapa? Menika Mbak Yu pun prihatin garwa panjenengan. Lah kok awakmu demok-demok marang Mbak Yumu? Sane kowe ngidek-ngidek cengelku kowe. Niku fitnah. Ya iki mau. Kula mlampah-mlampah wonten ing Taman Sari. Dumadakan kula dipun awe, dipun lebetaken wonten ing dalem panjenengan. Kula sampun nolak. Loh, kelakuanmu kaya ngono kuwi. Nuwun sewu Kang Mas. Sedaya ngendikan menika mboten leres Kang Mas. Leresipun ingkang Sing sapa? Sing nyekel sik sapa? Awakmu apa iki? Piyambakipun.
Kang Mas. Pangapunten lah timbangane kula diperkosa. Oh, ya ora apa-apa. Kang Mas, mboten wonten critane menawi maling menika badhe ngaku Kang. Ora iso. Sabdo Palon. Kok Sabdo Palon kok teko ngendi? Alah wis to, sembarang sama dadi Sabdo Palon. Oh. Lon Pripun Mas Jamil Kasut? iki kok sampe kaya kedadean kaya ngene iki awakmu gak ro ya apa? Lah nyatanipun pancen pun kula pasrahke. Koclok kowe. Lho kok koclok? Jenenge bojomu dhewe kok pasrahne wong liya. Loh, ngaten Mas Jamil Kasut. Piye? Bojoe wonten griya. Ning yen wonten panggung niku umum ingkang anggadhahi. Sabdo Palon. Awakmu kudune ngerti sebagai kami tuwa kerajaan. Kahanan wargamu kowe kudu ngerti. Ora lho iya teko kami tuwa barang. Wis embuh pokoke iki dicampur-campur, Bos. Oh, ngono. Wis salah ya ning wayang kok. Heeh. Ayo, yen mangkono golek pengadilan ana ing SpongeBob. Ana ing kono. Ayo. Opo Semar. Iya, oke. Wis budal. Tok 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 tok. Wis. Mekaten kalau wau ketoprak kangen job ampun dipun tanggap. Ya. Dokter murah Gak nelek. Tapi yo sithik-sithik kan sing panjalukane wis dituruti. Panjalukane wis diaturke ketoprak. Nyatanipun kula niki bombong sanget kok Mas. Nggih, pripun? Jebul penggemar Mas Percil, Mas Yudo, Laladan Kidul menika pun saestu Pripun? kathah sanget. Oh nggih. Nyatanipun malah kepara tanggal 29 ingkang Minggu menika inggih Mas Percil ingkang ngasta. Ora nggih kalih jenengan to? Lah nggih. Wah, Duk. Tanggal 19 November menika nggih kalian panjenengan. Kalih jenengan meleh. Nggih. Pak Jakun ki dalang laris kok, Dik. Yo dalang Mangsa. iki ae lho. Dalam Mas lho, dalang ki apik lho Pak Dul ya. Mangsa mulu dalang yo pancen yo apik tenan mulane sing nanggap ya akeh kok. Akeh sing nanggap akeh, sindene ya apik-apik. Apik-apik. Nuwun sewu sing nom mak saniki nggih. nggih, Nggih, monggo. sing dereng sinten niki mau? Niki ngeten wonten pundutan Mas. Nggih. Saking para kanca pladen niki kula Nggih jenengan waos. bojoku galak Wah, ditinggal abi. lha nyapa gelem. Lah nggih niku saking Mas Hendra. Terus Om Plendek. Nggih. Niki ngersake gumantung rasa nguber welas. Ah cocok niku, sae. Wah, rasa digantung lho. Terus Pak Bandi gelang alit. Wah, mbok segedhi. Dalem Lah iya timbane cilik alit lak cilik. Urung kuat tuku gedhi yo cilik sik kok. terus niki mboten patek cetha kula. Banyu langit. Oh, banyu langit. Cocok Banyu sing niku. dur langit berarti udan. Nggih. Nggih. Monggo sakmenika dipun aturaken menapa Mas kula. Nun sewu sing sinten riyen iki? Urutane Urutane sinten sinten niki Om ayu-ayu Plendek kabeh. riyen. Sinten? Om Plendek. Sindene sing pundi? Nun sewu. Ha kula nderek. Oh, sing Nggih. derek. Nderek Ini, panjenengan. Kene sik iki sik. Monggo tak Iki pilihne derek. ndak kleru. Nggih milih dhewe mawon sampean. Pilihane ra padha, Dik. Pak, aku iki lho. Sing penting jurdil, Iya, jujur dan luber, langsung umum bebas rahasia. Iya. Lah iki arep mbok kono endi ta? Jangkrik nek kancane rada anu. Kono lho rada peteng renek wong ngono. Enggak boleh. Niki upama kuwe ngono, kuwe sus nika Mas. Nggih niki. Dipangan sak kulite enak. Enak. Dadi njaba atos jero blenyek. Lah kok mlenyek to? Lah pripun kuwe sus nika ngoten niku? Iya, to? bener. Me anune apane kuwi, apa kuwi jenenge? Ayo. Ora lho Mas. Napa? Ki mau sampean wong loro akur men to. Akur men. Akur nggone rumpek kok. Lah iya. Nadane Mas. Mas, nadane Mas. Nadane. Ati, gumantunge rasa, Dik. Rasa. Di anu iringi. Pundutane Om Plendek.
sang isun sambyang. Gak apal aku. Sidik lho, Pak. Ora apal. Ora apal. Sawarai. Ndang piye? Sa iki Wes ilang. ya pinter. Apal. Sa Iki wes ilang. Sa Iki wah blok sih san. jajal ya ayo jajal ya mong ayo mong kari angenang welas nang isun sambyang. hop oke jajal reggae mong Ya musik kere bareng lu nyamu. reggae Pak dijajal kabeh Ya. ayo mong ayo Goyange ya dites, Mas. oke Goyang. jenengan nggih goyang lho nggih Nggih. oh siap ayo reggae jenengan napa niku nuwun sewu jenengan keroncong reggae dangdut remen sing pundi Kula remen dangdut. oh siap mulai Nggih. dangdut Pak Jakun sing joget ayo Nggih, oke. mong ayo Mong kari mari angenane yo hai iya hoya iyo hai hoya iyo hop ayo jajan dangdut Dangdut. sama Sing sing joget joget sampean Pak Jaken sing joget sampean. Pak Ayo. Jakun. Nggih. Mak Cangik nggih. Lho, boten. tangane Pak gah aku Jakun. Niki wong. Tangane nggih. ya Oke, nggih. ayo Yo. hey Mong kari hop nek nyapa kok iso drijine mung uwi-uwi lah Tangan to niku wau. Ketoke kulino ngene. ayo gak Kulino. iso sampean sing ngejak aku kok joget sampean yo kudu joget ayo tangane kudu ngene ayo mong Ya. kari Ya. angenang Asik. welatang isun sambyang Digoyang Pak Jakun. Nah, berarti lak dangdut Pak Jakun sing joget Jogetnya kaya gejala stroke ngono tadi ngene. tangane loro lho Pak Dalam. kalih Oh iya, heeh. jajal loro jajal Ngene. ya ya oke Weh, tang iki sing bayar ki jane aku apa kowe to, Cin? lho sing bayar Pak Murno lho Oh iya. Bener ngawur iki. iya, Ngawur. nyapa Kono lho, bos iki bengi iki Pak Jakun. Alah. Awake dhewe anak buah. Kono bos buah. Ah, iya. kono iki Lah pelantaran kok malah aku diperintah. nang kono iki mung dititipne tok iki lho wae Mas Percil terus dikekne pelantara Pak Dok Oh. kuwi jenenge blantik ucing Wah. ayo Pak joget Pak ya Nggih. kalih kula nggih Nggih. reggae aku Pak Ya Rike. Ya keroncong. keroncong Pak Yudo Aku Nggih. reggae aku dangdut Pak Jakun. Nggih. Siap. diubeng-ubeng nih Mas ya